Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu adrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'il amma ba'du. Dewan juri ingkang kinurmatan, kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani, ngawiti papanggihan ing dandan menika, monggo kita ngujukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring taufik hidayah lan inayahipun. Salawat miwah salam mugi tansah kinculaken dumateng junjungan kita Nabi akhirul zaman, kanthi panyuwun mugi kula lan panjenengan sedaya tansah paringan syafaat lan saged lumebet wonten ing surga sesarengan. Allahumma amin. Sederengipun tapangangken nami kula Falinilta Naylu Huwaida, ing mriki kula badhe ngaturaken perkawis ingkang wigatosipun mangertosi tentunipun kita ayahi wonten ing gesang kita inggih menika tetep unggul ing mangsa pandemi. Kanca-kanca ingkang kula tresnani, sedaya sampun mangertos, sampun pinten-pinten wulan kita sedaya nglampahi sekolah kanthi online lan mesti kanca-kanca sampun kraos bosan. Ananging kula badhe maringaken raos semangat mados ilmu supados tetep unggul ing mangsa pandemi. Sepindhah maksimalaken fasilitas ingkang wonten, contohipun kangge gadget, buku, koran lan sapunggalane. Kaping kalih diskusi sanese kalih guru, mados ilmu saged nglakoni diskusi kalih tiyang sepah, kanca, sederek utawi kalih masyarakat sekitar. Kaping 3, ampun wedos gagal, wonten ukara mending gagal daripada mboten nyobi. Amargi saking kegagalan wau saged kangge mados ilmu. Apa sebabe kita saged gagal? Kaping 5, mados ilmu kangge pembelajaran ingkang menarik, kayata mriksani gambar lan video pembelajaran, uga memahami ilmu kalih tembang. Dewan juri ingkang kinurmatan lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani, cekap semanten mugi sesorah kula menika saged ndadosaken kula lan panjenengan sedaya tetep semangat pados ilmu ingkang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun menawi wonten saenipun amung saking Allah, dene sedaya kekiranganipun amung kebodohan kula. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.